Nuwun sewu, nuwun sewu, kepeksa kula nrasu bersita karo sampean. Anane dewa ku merga ana titah. Ngoten. Anane pejabat niku merga ana kawula cilik kaya kula, kaya Semar niki. Semar niku arep kawula cilik niki riyen dewa lho. Belgegeg sak dulita mel-mel. Ha. Nuwun sewu, Den. Wah, lah kok kaya kejugrukan wukir sari klepan samudra susu. Atine Semar Badranaya bungah ora kaya dina iki. Bagong. Anakku dobleh kencana. Kula wonten maring adhawuh Bapak. Lah ngono kuwi lho, Le. Nggih. Ditimbal iki basa. Kula wonten dawuh ngono ora ming apa mir, apa mar, apa mir, apa mar. Aku arep muni semir kok ndak HP-mu kebajak meneh kok. Nggih, Pak. Ah, jan wis. Pokoke piye, Bagong? Ah, lho, dongane Pak Duka. Iya. Taun wingi awake dhewe sowan mrene urung nggawa gong Cina, saiki wis nggawa mir. Ha iya. Rikala semono lehmu arep tuku gong Cina kuwi rak ya disekseni warga masyarakat semene mbane. Ha iya. Heeh. Matur nuwun, Pak. Lah iki kok dadi niroke. Sinuwun Ndarawati rawuh ki lho, Pak. Ha iya. Karo Ndara karo Sinuwun Gatotkaca. Wah, jan. Karang Kadempel dadi apa? Mundhak pamore. Ning aku iki biasane mung nampa anu me. Pisokane wong edan kuwi. Ha iya. Lho njaluk tamba. Ha iki mah dirawuhi karo Nalendra mara diage. Pak, bagekno rawuhe Sinuwun Ndarawati, Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Prayogakno sowanmu to, Le. Kaya wis ora kurang penak, Pak. Nuwun mangke sinuwun. Bungah ora kaya sagendhagan iki. Sampeyan rawuh, paduka rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Kresna kula ngaturaken pambagya raharja kasugengan mungya konjuk wonten ngersanipun Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iwang Suksmana kang adili luwih ana sasmentaning sun jagat masisaning Bathara. Hung bawana langgeng sinunggih datanawrat. Ya ya Kakang Semar ya banget panarimaku bombong. Tiasing manah Nata Ndrawati bareng aku nampa pambagya rajane Kakang Nayantaka. Sowan kono ing padukan Karang Kadempel ora ana alangan siwiji apa Kakang. Sowanku kinandhan Karaharjan ya mung aku ngaturake salam taklim sarta puja pangastawaning Nata Ndrawati wae tampanana Kakang Nayantaka ya Kakang Semar. Ha nggih nggih. Pun kula tampa damel bombong sotaning manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya sinuwun. Mboten langkung kaprayogekaken rawuhipun sinuwun. Iya iya Kakang Semar. Sowaning Nata Ndrawati kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing kene. Ha nggih nggih. Ndara Gatotkaca, sinuwun Prabu Anom Gatotkaca. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Aja ngowah-owahi adat Siwa Semar. Ngowah-owahi adat liripun kados pundi? Ingkang trep lan ingkang pantes ngaturake sembah kuwi Ra Gatotkaca dudu kok Siwa Semar. Ya senajan to nuwun sewu. Tata lair derajate ngaceplik Siwa Semar kuwi wana kawan kawula cilik. Nanging yen to disawang kanthi permana jati tanpa beda Siwa Semar kuwi pangejawantahing dewa ngejawantah ya kiwang pigula Nismaya. Mula kang saka kuwi aja keduga awel manahmu lan aja mesgul atimu Siwa Semar. Gatotkaca ngaturake sembahku katura Siwa Semar Badranaya. Teng omah diwaneni bojo teng mriki nampa sembahing priyagung. Matur nuwun nggih, Den. Kula tampi dhawah sami-sami. Mboten langkung kaprayogaken lenggahipun Ndara Gatotkaca. Yo, sowaning Gatotkaca kaya wis ora kurang kepenak Siwa Semar. Ha nggih. Ngene iki lho Bagong. Pripun, Pak? Dadi wong ki nek kajen keringan, nang omah dindas-ndaske wong wedok. Eneng kene nampa sembahe Ndara Gatotkaca. Lah nek nang kene karo ning omah rak ya padha wae. Ha iya. Iki bedane ming mapan ning pendhapa iki rada kajen kowe, Pak. Ha iya. Heeh. Nek ning omah ya ora ming simbok kanastren sing wani karo sampean. Aku wae ngendas-ndaske kowe paribasane. Ah mantumu kae saya, mantumu wedok kae bojoku. Ha iya, ana karo wong tuwa kok. Sok rasan-rasan ning mburi. Dumeh sampean ki angger sewan surjane didol ngono kuwi terus. Rumangsane ora dindumi dit. Ning ya kuwi rak bagiane simbok kanastren. Ha iya, Bagong. Heeh. Sarawipun sinuwun Ndarawati kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjung sinuwun. Ya ya Panakawan Bagong tak tampa ora liwat pangestuning Nata Ndarawati wae tampanana. Nggih, raharja rawuhipun pamujimu Panakawan. Alhamdulillah. Ah jan wis ngene iki lho. Rawuh teng Karang Kadempel mongko mboten ming trima piyayi tok, mboten ming trima awak tok. Ning nggih mesti beto entil-entil. Beto gula teh ngono lho Pak maksude iki. Ah kok entil-entil. Ming gula teh kok. Nek sembako beras sebagor ngono kuwi ora entil-entil. Lah apa? Sembako ngono tembunge. Ah iya iya. Heeh, lah jan wis nyenengke. Pun prayogakaken rawuhipun sinuwun. Ha iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk Ndara. Yo Panakawan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ngono nggih sampun sanget nggen kula pundi. Ndadosaken jimat manipe ndayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecana saha kaprayogaken Ndara Gatotkaca kalih Sinuwun Ndarawati ingkang andhawek lenggah wonten ing pendhape Padukuhan Karang Kadempel. Yo Panakawan kaya wis ora kurang kepenak. Nggih. Nggih meng ngapunten nggih rada telat wedange. Iya. Niki tenaga kula asisten rumah tangga kula nembe sek kondur kampung. Yo ora dadi ngopo. Nggih, mengke kajenge digawekke gareng. Napa kopi napa teh? Wis apa sing ngono aku gelem. Oh nggih, nggih kula damelke aras, Kak. Nggih. Nuwun sewu sinuwun Ndarawati. Iya Kakang Semar ana dawuhmu apa? Mengke riyin. Juga mong mirbangane mung ngomple lambemu. Ha iya. Beneh kelan padatan sampean rawuh mboten kalih ingkang rayi nggarba ruci. Apa wong aku mau ketemu Ndara Sencaki kok, Pak? Apa iya? Heeh. Ning jaba pendhapa kae do remi karo lancur-lancur Pandhawa liyane. Entak kanthi lenggarene do ora kersa kok. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Nuwun sewu. Damel kejet sotaning tias. Ingkang abdi pun Semar Badranaya. Wonten wigatos napa lan daharunanipun menapa? Teka sak mangke rawuh teng Karang Kadempel Ndara. Keparenga babarana ingkang sejati menawi wadi tumrap para panakawan para kawula ing Karang Kadempel nggih monggo kula dherekke teng ruang tamu teng omah kula bale wisma kula teng gubuk kula. Catur neta kalih ingkang abdi pun Semar Badranaya Den. Anjrah ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih ong ong sekar gadung ko ngas kandhane ong ong maweh raras retnaning driya oh. Ya jagat pangestu karo ayahku Bathara jagat ora mengko dhisik Kakang Semar. Kakang Semar Badranaya ya Kakang Nayantaka. Kula wonten timbalan, Gus. Aja mesgul rasamu, aja gelo atimu ya Kakang. Sayekti anane Nata Ndrawati prapta ning padukan Karang Kadempel iki mung arep nyuwun senjata pitulunge Kakang Semar. Mungguh kepiye nggonku bakal nggagapi marang lelakon ingkang tak sandang. Yekti mangkene. Anggon Nata Ndrawati sowan ning padukan Karang Kadempel iki ora saka negara Ndrawati. Teges sowanku iki ora saka karepanku pribadi. Nanging anane Prabu Sri Bathara Kresna sowan ana ngarsane Kakang Nayantaka kuwi, aku bibar sowan. Saka ing kayiwangan Jonggring Saloka ya saka ngersane Hyang Pikulun Manikmaya. Ingkang ora ana liya gati aku nampa dhawuh Hyang Pikulun Bathara Guru. Ya kuwi kinen methuk sarta mboyong marang lungane Janaka ya baline Janaka. Saka anggone mapan ana ing kayiwangan swarga dahana. Merga mangkene nggone Janaka dhaup kelawan Bathari Dresanala ingkang kudu dipisahake. Mengkeriyen. Engko sik. Heh, lah kok sampeyan maring dawuh Ndara Janaka dhaup kalih Dresanala? Iya, Kakang. Ha nggih. Lah kok kedapun pisahaken menika? Dasare napa lan liripun menapa, sebabipun menapa? Mengko sikik, Kakang. Nggih. Anane Janaka dhaup kelawan Hyang Pikulun Bathari Dresanala kuwi uga dipisahake nggone mangun bebrayan sarta kandhutaning Dresanala. Kudu diwurungake teges digugurake amarga nalika semana Hyang Pikulun Manikmaya dawuh kelawan aku yen to Dresanala bakal kadhawuhake kelawan Dewa Serani atmajaning Bathari Durga ya kuwi nalendring Tunggul Malaya ya Prabu Dewa Serani. Nanging bingung rasaning Nata Ndrawati kuwur manahku, Kakang. Merga ora tekan manahku merga Dresanala nalika semana nedheng bobot pitung candra yaswane. Mula kang saka kuwi aku wedi. Nata Ndrawati ajrih yen to nampa dedosan sarta yen to ora tak lakoni dawing dewa. Nanging yen to tak lakoni Kresna mengko bakal nampa hukum karma. Malah uga Hyang Pikulun Manikmaya uga wis kepareng dawuh kelawan Hyang Pikulun Bathara Brahma minangka wong tuane Dresanala kinan misahke anggone Janaka omah-omah. Ya Kresna ingkang minangka sule wong tuane Janaka, Bathara Brahma ingkang minangka wong tuane Dresanala kudu ana rembug ingkang kudu diclentrehake Kakang Semar. Jaja muntap lereki nentap duka yayasini pinetra kocak ngundarandir. Jaja bang mawi wengi netra kocak ngundar-andir pindha kembang wara-wari yen sinabet marang sakedheng. Oh, iblis. Menungsa ora tatanan desmalane ngrat glagahing bumi panusmaning jajalanat edrohun simemonon. Sondel meker mendel meres. Ngapa ya Pak kowe Pak? Strayoli benentang segara. Ngapa ya Mer? Es, ra idep. Menengo kowe. Ngapa? Heh, kok ilang kamanungsane dewa kayangan. Ning atase kowe iki nalindraning para dewa. Manikmaya, Manikmaya. Heh, aku tak gebrak matek aji pameling kowe ora tekan kene aja. Aja takon dosa, kayangan tak obrak-abrik Manikmaya. Ati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra. Ae ana ae ana kali lumut ambrek kenggeng awita dedenceng dencengan. Oh, oh sik Pak, piye Bagong? Iki rak Bathara Guru ta iki sing rawuh rene iki? Iya, gebrak aji pameling. Heeh. Ngetoke dayane angin bocah iki tak udhuke saka kayangan rekatak. Jemblem. Ha iya. Bres tekan kene. Heeh, wah jan wis. Ah, kok tumben. Tumben ngopo? Bajekne ya. Bajekne piye Bagong? Dewa kuwi biasane ambune wangi kok iki ambune rada amis. Apa bar mbetheti iwak ya, Pak? Hus. Sak-sake ora dewa kok mbetheti wader ki ra. Yae bar mancing segoronan. Aneh-aneh ora. Ora kowe kok nglumpruki ngapa? Hah? Iwang Pikulun Manikmaya kuwi ra adimu. Iya. Kok kowe nglumpruki ngapa? Menengo. Rungokno rembugku. Heeh. Sing baku aku mung arep ora trima perkara le Iwang Pikulun Bathara Guru iki arep misahke Ndara Janaka karo Dresanala le omah-omah Bagong. Lho, aku arep dipisahke ngapa? Mergo Dresanala didhawuhke karo Prabu Dewasrani. Mongko Dresanala ki meteng 7 sasi yuswane miturut ngendikane Sinuwun Kresna mau. Mula iki arep tak lempengke rembuge. Aduh. Ha iya. Mula kowe aja ngganggu. Yo. Nang kono nek ning perkara apa-apa aku entuk nesu apa ora? Ora usah nesu, nek nesu karo dewa kowe kuwalat. Ya wis. Iya. Ning nek engko nganti Iwang Pikulun Bathara Guru kok ngusik utawa ngucek harga dirine bapak, aku ora nrima. Mergo piye-piye kuwi Bagong enek kuwi Bagong lahir kuwi mergo bapak gojek karo simbok, ngono. Mula nek weruh bapak kok dioman-oman karo wong liya kok aku meneng bae aku anak sing kepiye, Pak? Iya. Nuwun pangapunten Pukulun. Sakrawuhipun Iwang Pikulun Manikmaya kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru. Bung Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Mangke rumiyin to Kakang. Teka jengandika Kakang Nayantaka inggih Kakang Ismaya. Beneh kelawan padatan teka ngaturaken sembah kelawan ingkang rayipun Manikmaya. Malah sak mangke jengandika Kakang Nayantaka nglumpruk wonten lenggah wonten ing ngandhap menika liripun menapa? Ampun basa kalih kula panjenengan. Kula niki mung kere kok, kula niki mung titah kok Pukulun. Mboten pantes lan saru dinulu kuwalat dosa mengke nek Semar mboten basa kalih sampeyan. Lah pramila kula nyuwun panjenengan ampun basa kalih kula lan kula aturi nampi sembah kula. Mangkono Semar Badrana ya. Nah, ngaten lho. Ya ya Semar ulun tampa. Mbuh ya lewat pangestu ulun wae tampanana Badranaya. Ah, nggih nggih Pukulun kula tampi akarya bombong tias manah kula Pukulun pun prayogyaken rawuhipun. Iya ya Semar kaya wis ora kurang kepenak. Sarwa paduka Iwang Pikulun Manikmaya kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya ya Nata Ndrawati malah jeneng kita prapta ning Karang Kadempel. Pangestu dalem paduka Wang Pikulun Bathara Guru inggih. Iya iya. Ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana Kresna. Nokno inggih. Kepareng kula pundi ndadosaken jimat paripendayana ing kasantosan Pukulun. Iya. Pukulun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Pukulun. Wayah ulun Gatotkaca ing pringgondani ya ya ulun tampa. Mboya lewat pangestu ulun wae tampanana. Nokno inggih kasinggihan sampun sanget anggen kawula pundi. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya iya, Panakawan Bagong pangestu ulun tampanana. Noknone nggih. Sampun sanget anggen kawula mundhi Pukulun. Pun prayogaaken rawuhipun. Ya iya Bagong kaya mboya kurang kepenak. Nyuwun pangapunten. Semar Badranaya kepiye? Heh, kanslaku mancelu kula kepengin Karang Kadempel menika pun matedhaki lan pun rawuhi dening Wang Pikulun Manikmaya. Lah sakmenika paduka sampun kepareng rawuh mriki kula badhe matur. Iya iya Semar arep matur apa? Nuwun sewu. Kula nampi ngendikanipun Sinuwun Ndarawati Pukulun. Bilih paduka menika badhe migaraken saha murungaken kandhutanipun Dresanala anak kula anakipun Bathara Brahma. Napa nggih? Nuwun sewu. Paduka badhe migaraken anggen bale wismanipun Ndara Janaka kalih putu kula Dresanala niku estu napa bener? Ya pancen kasunyatane mangkono Semar, jernyatane jeneng ulun bakal ndaupake wayah ulun Dresanala kelawan atmaja ulun ya kuwi si Dewa Srani ya atmajaning Bathari Durga. Rak ngaten iya. Lah nuwun sewu, panjenengan menika dewa nggadahi raos kamanungsan apa mboten? Wase Semar mboyongi rawuhipun Wang Pikulun Manikmaya menika kula namung badhe njurung pangabekti wonten ngarsanipun dewaning para dewa. Lan kula badhe nyuwun pirsa panjenengan menika nggadahi rasa kamanungsan napa mboten? Panjenengan menika menggalih napa mboten? Ning atase panjenengan menika kagungan derajat pangkat kok namung badhe dipun pisungsungaken kagem tilas keng garwa. Tilas keng garwa inggih menika pun Bathari Durga menika. Lah kok namung badhe dipun pisungsungaken maneman derajat pangkat panjenengan lho Pukulun. Ning atase badhe nuruti dhateng pepinganipun ingkang putra nanging kok mateni karo anak sijine menika nek cara kula ilang rasa kamanungsane. Lajeng panjenengan menika nuwun sewu kula wastani panjenengan menika wong tuwa ingkang kembang cindhe kembang siladan. Teges napa? Ora adil sampeyan menika. Panjenengan menika mboten adil merga napa menawi dipun petung. Dipetung cara ayune. Ayune rupane Durga menika pun biyen. Sakniki niku weleh bahaya kula men mutah-mutah nek reti. Lah kok nggih tesih dibotke pepinginane niku nek cara Semar kula niku trima luwung baya kula kelangan derajat pangkat mbangane kelangan anak. Luwih pilih kelangan anak mbangane kelangan derajat pangkat. Kuwalik mar iya. Kuwalik Bagong. Heeh, jan. Anak-anu trima dadi duka nek aku. Ha iya. Mbangane dadi dewaning para dewa ngapain? Ha iya. Nek tak petung-petung kok ora adil e. Ora adil apane? Patrape Bathara sapa Bathara Guru kok ora adil. Wis menengo sikik kowe nek arep nesu kok tak wene kalodhangan. Heeh. Lah nuwun sewu Pukulun panjenengan kok tesih ngeboti karepanipun Durga menika lho. Kamangka pun sewu anakipun menika mboten lahir batin. Atmajane sapa? Anake Durga niku lho. Anake Durga sing jeneng Dewa Srani iku ora lahir batin le tresna karo Dresanala. Niku mung ngepek ayune niku mung ngepek bodine. Teges le tresna kalih Dresanala menika mung merga nepsu mboten lahir batin. Lah kok panjenengan menika nuwun sewu kula wastani dewa kok wateke brangasan. Dewa kok ilang kamanungsane kaya wong urakan iku ora pantes nek cara kula sampeyan dadi dewa Pukulun. Asungkara sidhames karing bawana langgeng. Kemlewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wong wani ndilat wesi abang Semar Badranaya. Jeneng kita kuwi titah. Jeneng kita kuwi mung gedibal. Jeneng kita kuwi mung derajate ngaceplik lah kok teko wani nguman-uman lan panjenengan ulun. Ning atase panjenengan ulun iki dewaning para dewa, mesti wae panjenengan ulun kagungan wewenang. Mangreh sagung kahanan gumelar ana ing madyapada, nanging jeneng kita lah kok dadi delangap-delangap ucap kita. Ndrwili kaya grujukan mleteh kaya bethek sewu nembu pategalan Semar. Yen to jeneng kita maksih bakal cawe-cawe marang apa kang dadi perkara kula warganing Bathara Guru. Ulun mboya tedheng aling-aling-aling-aling tedheng Karang Kadempel bakal ulun besmi lan jeneng kita bakal ulun lebur ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka Semar Badranaya. Katur kemul mang nemu yang wadyo. Ngader. Kurda kurare ka kiri-kiri renang kono makoyo kelari gelang serumawayot. Bung Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng Panakawan Bagong maju nggone lungguh. Maju mawon, maju kula. Wayahe aku nesu ya, Pak. Sakarepmu. Aku wis sengit tenan. Anane aku nyembah karo Bathara Guru kuwi rak mung mergo aku ki mung arep nguja. Heeh. Mung arep ngelulu. Heeh. Mung arep manja. Bener. Wong ki nagih kongas. Heeh, wong ki nagih kongas. Nagih kongas mung mergo nuruti saga. Ayo. Terus noleh momok tapuki. Iya iya. Panakawan Bagong kita arep ngopo? Ajeng nesu kula. Lho. Jeneng kita apa mboya wedi kalamunta kuwalat? Ulun iki dewa lho Bagong. Weh, kuwalat piye? Ora ana critane kok Bagong wani karo dewa kok kuwalat. Wis ana buktine pukulun. Buktine apa? Lho, iki Semari dewa. Bendina tak waneni nek aku kuwalat wis biyen-biyen. Nah. Dadi umpama aku wani karo kowe iki ora nek walang sangkere, ora nek walate. Ya, Pak. Ha iya, terusno, terusno lehmu nesu. Kandhane kok. Ayo arep ngapa kowe? Semangkean. Ya ngerti kok aku kowe, aku ngerti nek kowe ndek keluwihan. Tanganmu papat, kowe nek pramusa aku mesti menang kowe. Mergo tanganku mung loro, tanganmu mung papat. Menungso mboya tatanan. Jeneng kita ninggal tata krama ninggal subasita mboya basa kelawan panjenengan ulun. Basa gelut ora ya jotosan wis ben. Aku ora apa-apa tok Pak wani karo dewa ora apa-apa. Ora apa-apa. Aja kuwatir kowe tak wenehi kadigdayan tak paringi katiyasan kowe tak paringi kasekten. Alhamdulillah. Ndek bapak berguna ngene iki seneng aku. Ora mung gedhe mangane. Nabuh ngoweh-oweh. Edan Gathotkaca wonten dawuh. Sak-sake tenan kok Bagong le omongan kajengipun. Sak-sake mboten enten walate kok. Lah iya. Apa jeneng kita wani keduga nampa kadigdayan ulun? Sik, sik, sampean dewa. Iya. Dewa niku nek teng jaman sakniki nyebute pejabat. Sampean niku pejabat kayangan, sampean pejabat donya. Pejabat donya niku sampean. Sampean dadi nalendraning para dewa, teges sampean kuwi dadi wakiling kawula. Ngoten. Umpama kawula napa repote napa-napa mbutuh senjata pitulung, kawula mbetahke Gusti ngabulke marang apa sing dadi panjaluke kawulane mesti lantarane dewa. Ketite kaya Sinuwun Kresna nek laku tapa brata nika. Nindakake talak brata nika mesti nyuwun palilahing dewa, nyuwun wewisiking dewa. Niku dadi lantaran Gusti maringi kasembatan dhateng dewa. Iya, Panakawan Bagong iya. Nggih. Ning nuwun sewu Gusti niku nek arep maringi pitedah dhumateng titahe niku pilih-pilih lantarane lho. Lantarane niku dipilih, dipilih lantarane sing kira-kira niku lahir batin napa mboten, tulus napa mboten, resik napa mboten atine, resik napa mboten jaba jerone. Ha ning sampean niku nuwun sewu, tak kira ora pantes dadi dewaning para dewa. Kaya sing dingendikake Raka Maski. Sapa Pak kowe Pak? Semar Bronjong. Semar Bronjong Priyanto. Sampeyan ora pantes dadi dewaning para dewa. Ulun wis kelakon madeg Ana ing kayewangan Suralaya dadi nalendraning para Jawata. Jeneng kita kuwi ming titah mboyan duweni wewenang apa-apa tumrap kayewangan jagat Tribawana. Jeneng kita mboyan duweni wewenang apa-apa. Weh, lha iki menungsa piye to ki? Nuwun sewu, nuwun sewu. Kepeksa kula nerak Subasita karo sampean. Anane dewa kuwi mergo ana titah. Ngoten. Anane pejabat niku mergo ana kawula cilik kaya kula kaya Semar niki. Semar niku arep kawula cilik niki riyen dewa lho. Mula ora ana tembung Bagong kuwalat mungsuh Semar. Semar niku dewa, Bagong nek ajeng kuwalat mun wingi-wingi pecah ndasku. Bagong pripun? Aja kewanen iki dewaning para dewa. Kowe arep wani karo aku sisan apa piye, he? Lho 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 lho. Aku ki ratu Gustimu, aku bendaramu kok. Ora urusan bendara nek kene iki. Kowe Wisnu ta kowe? Ha Wisnu ki anake Bathara Guru, bapakmu tak tantang apa meneh ming kowe. Semangkeyan ora. Sampurnake mau kowe. Lho luputku ki apa? Aku mengelingke karo kowe. Wes aja tanggep aku ki wong lali sinuwun Kresna. Ngapunten teng mriki kepeksa ninggal Subasita ya, Pak. Ora apa-apa. Wis tak paringi wewenang. Heeh, ora ana tulak sarike apa-apa pokoke. Bagong wani karo dewa ya ben. Anggepe apa? Ayo muni aku Bathara Guru. Guru nek murite ora teka ora ndek kadigdayan apa-apa. Sampeyan mangendika, sampeyan mangendika. Sampeyan janji arep ngoman-oman Semar, sampeyan janji ora trima Semar cawe-cawe perkarane keluargamu. Durga iki nyrengengeh rupane. Merongos e saiki, mula untune dikawat. Kewanen tenan Bagong. Men wis. Untune dikawat. Nek mbiyen ya can ayu tenan bae ya. Untune rapi. Nek saiki merajak. Mula dikawat. Sik dodolan kebayak ora kae? Cahidan, cahidan, cahidan. Wong tua kentir, wong tua kentir, wong tua kentir. Sak-sake ora. Ayo, muni sampean. Nek cara kula niku ah Durga ki elike pol, mbok golek liyane sing luwih ayu. Dumeh sampean tresna karo Durga. Sampean niku janjane mung diguna-guna lho kalih Durga. Sampean niku mung di napa diparingi apa jaran goyang ya, Mir? Heeh. Meng di apa jeneng walik tingale. Nek janjane sampean ngerti rupane Durga ngono ora sudi nglabuhi Durga. Dicupet semene Bagong leh mudha omong-omongan karo Bathara Guru. Manikmaya. Aku ngilangi Subasita karo kowe mergo kowe iki sejatine adhiku. Aduh iki piye aku arep nesu kok ora sida. Wis ben wis jame wayahe limbukan. Oke. Kowe ora manut karo Semar gayangan tak nggo kekirik.